Sri Huning karo Kumala Retna. Wah. Ngerti ora aku? Ora, aku diadani wae lakone. Aku dadi sopo? Kowe dadi Sri Huning. Sri Huning. Julang dadi Wiratmaya. Iki Kumala Kumala Retna. Ceritane kamu nanti saya terima cintanya di sini cemburu. Oke. Yes. Iya, gandrung sik nojo. Jumbuh lawan request Bapak Hanafi podang kuning. Oh, ngaten. Request podang kuning pepeling caping gunung gubuk asmara. Alon-alon nggih Pak Igit. Suasana. Sing gandrung Elisa. Iki ceritane kula sing mbok wek ngoten. Iya. Kumala Retna padha senenge urung dadi bojone. Iya. Kumala Retna, Kumala Surati. Sing direbone kaya Bathara Kala. Awakmu dandan ngene iki kaya dukun santet. Iya, nyantet kowe iki. Menghormati bapak kali. Dadi ceritane Kumala Retna ning jero sik, Oh, karo Wiratmaya ning jero sing tampil mung Sri Huning Elisa. Ngene. Sing elek-elek deleh-deleh. Dadi Renang. Elisa monolog. Oh iya. Apa ya bisa ya aku urip bebarengan sesandingan kan Kang Mas Wiratmaya. Nek Julang krungu apa ya bisa kowe terus metu bisa. Oke, Pak Igit. Kentongane piye? Kene. Arep kowe. Tutuk turuk turuk. Ana jroning taman sing gede banget kaya ngene. Rasaku saya geseng-seng. Aku saya tresno. Apa ya iso ya aku nyanding Kang Mas Wiratmaya iso bakal ana ning pendopo kono sesandingan bar kowe nyemplung blumbang iso nglangi bareng-bareng. Apa bunga ya? Kalimatmu aja dawa-dawa sa. Piye? Aduh. Apa ya bisa ya? Timo raine. Wah. Ngene. Apa bisa ya aku sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya? Ngono tok. Lah apa kowe karo nglangi-nglangi barang kowe? Kuwi ana blumbang kan direspon. Jajo. Suwi menaku nganti ora iso omong lho. Apa ya iso aku sesandingan karo Kakang Mas Wiratmaya sajrone pendopo kono aku iso sesandingan nopo tamu sing akeh banget panganane pirang-pirang Mati dening aku kowe. Blatak. Sa, Elisa. Dialogmu untuk Kiyu Wiratmaya. Ya. Apa ya bisa ya aku sandingan Kang Mas Wiratmaya. Titik. Wis muni ngono. Oh, tekan opo bisa ya titik. Iya. Iya, baleni. Oke, beres. Ora iso melu terus. Ana ing sajroning taman sing endah kaya ngene. Aku nyawang ana pendopo sing gede banget. Apa ya bisa ya titik? Titik iki aja diomongke. Ngene lho, ayo do adus bareng kowe. Ben iso. Apa ya bisa ya ngruwe kowe. Wes ora nganggo titik. Ya. Apa ya bisa ya aku nyanting Kakang Mas Wiratmaya dadi pasanganku? Bisa. Ayo, mesti mulai mutah toh. Gandrung sing apik babangan kok. Apa ya ora ana sing liyane to Pak Igit sing jenenge Wiratmaya? Kok sing rada ganteng ngono? Ora ono. Wis iki sing eneng Wiratbaya. Lah, wong ganteng Rongos. elek ini umpama dadi bojone sing dienggo gak raine wae kok. Ya wis tak tampa sak ono-anan. Awakmu aku teko terus cipiki terus awakmu Nadian. Oh cipiki-cipiki. Iya. Cipika-cipiki. Iya, cipika. Kai kanan ki kiri. Kok kena tenan tak nggo 50 ya? Ih, Rapopo. 50 siji. 50. Izin ya, Pak Haji izin ya buat. Ampe mutah toh? Iya. Bojoku awor aku semaput toh. Anadian wujudmu